Assalamualaikum bolo, selamat pagi Sugeng Enjing. Ketemu maneh, berjumpa lagi di channelnya Mas Faiz. Ya bolo ya. Anu bolo, iki mau rada awan titik aku ya. Soalnya iki mau yo tuku jangan sik nek toko. Dadi yo ngenteni titik ya bolo. Tak sepilne iku. Mangan durung matur bolo. Mangan iku durung mabur ya bolo. Ya. Tak ini manian. Cuacanya redup bolo. Cuacanya redup ya oke bolo, iki lanjut makan pedes dulu. Oke bolo, kita lanjut makan kambing dulu. Oh, cuma kulit tai. Isik bolo, isik sore ini. Wah, masya Allah. Oh ya Allah. Jarak buang bro. Cuma buruk. Sukete sigro mabur. Aduh. Oke, lanjut makan. Heh. Wis tak makan bolo. Asipilne sukete ngono lho bolo. Mina oleh anakku wing sekolah wingi. Mulai sekolah nggo suket. Iya. Oke. Sudah tak sepilkan ya. Oke. Wow, keren makannya bro. Oke, lanjut. Oke, tunggu dulu bro, tak nurunkan ini aku arko untuk lewat arko buang sampah ya. Langsung arkonya langsung masuk.
buang sampah ya bro. Buang sampah dulu. Wah, ini dibuang wis gak bisa gitu. Anu apa itu terlalu teles suwi garingnya gitu. Dibuang aja lah. Dibuang yang suka-suka ya bro. Ini dibuang lagi. Di sini gitu loh, penggunaan panjang ini ya ini mana panjang. Mesti panjang aku juga. Mohon. Ini channel di sini gitu loh ya. Video ini buat video yang kandang jalan gitu loh ya. Oke. Kalau ini lanjut ke cikraan. Oke, lanjut bola tak buat etan kalau aku nak sandingi bimbingan ya bola ya. Yuk kita nanti di sana. Nah, kalau bola wes tak buat nek kono nek garing gue langsung dibakar ya. Langsung dibakar. Nah, tunggu arko yang mau. Ya sih karena nek mburi aku tak nyepil blimbingku bola. Nah, blimbing dulu bola blimbingku. Alhamdulillah wes. Dilungkas panen nih bola. 2 bulan lagi no wis mulai brosong. Iki jane ana brosongan bola tapi sik urung pati akeh anune. Mau iku pentile dilungkas brosong bola. Sak ruwono lho bola. Ini lho bola. Pentile yak ngono-ngono lho jan. Nah. Iki lho bola, aku saiki nek Tegalan iki. Nek kebunan, nek esuk nek kandang. Lho bola ndeloki kentang ne. Ini kentang ngono ini. Nah, bola. Nah, gede-gede bola. Nah, ini beneran kentang. Alhamdulillah ya. Bola. Kentangnya lumayan. Nah. Kalau ini sore kita tanduri kentang. Sore jeruk tanduri kentang. Coba. Warna kentangnya juga. Nah, ini bola. Kis panen kentang ini memakku iki. Nah, iki. Memake. Nah, ini jenenge kentang iki bola. Kentang apa jenenge? Kentang kelici bola iki jenenge. Nah, kayak adikku. Nah, ayo delok nek ngene. Yo. Mbak kemakku. Lon. Ngono bola. Kudu teraten iki. Lho bola wae. Poh. Mantap gede-gede bola. Ya dah. Wow, keren. Dia akan mulai makan wedhus, iki mau karena udian terus bola ket tutup udan terus. Iya, akan makan wedhus iki. Ini mau jijal tak pakani anu bro. Wah. Tak pakani godhong kentang dipangan ini mean. Seneng jane tapi pangan titik-titik bro. Godhong kentang. Wis ngasar iki bro. Tak makan wedhus ya bro ya. Apa?
Hei, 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 hei. Hei, hei. Oh, oh, ah. Yes. Ah, wis mari bola. Mari bola wis ya. Wis padha mangan kabeh ayam kan. Wis padha mangan kabeh. Ya. Ah, wis. Ya. Lanjut aku arep gawe iki lho. Arep ngepong iki lho bola. Nggih anu jingklong. Ben gak ana jingklong. Ah, wis bola wis iku nggih anu jingklong. Ben gak nyakot mau iku. Wedhus ngono iku. Oke. Oke. Wis mari kabeh iki penggaweanku bola sore ya. Habis bakar kuwi ben ilang jingklonge iku harus bola. Wah, pirang kilo bisa nih harus dibakari ngono iku prapene ben hilang. Ya bola ya. Ya sebenarnya bola ya iki sore iki aku tak nyuwun pamit sih ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Jangan lupa di-subscribe bola ya. Oke.